Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila musallif hadzal kitab wal muslimin wal muslimat al ahya'i wal amwat. Lillahi ta'ala sya'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ono iku min hifdhihi saking jogone nabi li hukuki ashabihi maring pira-pira hae pira-pira sahabate nabi apa mahadis rawahu kang riwayataken ing sapa An-Nasa'i Imam Nasa'i an Ali bin Abi Thalib saking Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu annan nabiyya tune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa nabi rahima muga-muga melasi sapa Allah Abu Bakrin ing Abu Bakar. Semoga Allah menyayangi Abu Bakar. Zawwajani kang menikahkan, kang ngawinaken sapa Abu Bakrin ing ingsun ibnatahu ing putrine Abu Bakrin. Wa hamalani lan gawa sapa Abu Bakar ing ingsun. Wa hamalani lan gawa sapa Abu Bakar ing ingsun ila daril hijrati maring tempat hijrah. Wa taqalan merdekaaken sapa Abu Bakar Bilalan ing Bilal min malihi saleking bondone Abu Bakar. Jadi sahabat yang paling dekat dengan Nabi itu Abu Bakar, menikahkan putrinya dengan Nabi, menemani Nabi ke tempat hijrah, memerdekakan Bilal dengan hartanya, uangnya Abu Bakar sendiri. Jadi Abu Bakar itu kaya tapi hartanya habis untuk berjuang bersama Nabi. Wama nafa'ani lan ora manfaati ing ingsun. Wama nafa'ani lan ora manfaati ing ingsun apa malun bondo fil islami ing dalem Islam. Ma nafa'ani kaya oleh manfaati ing ingsun. Kaya oleh manfaati ing ingsun apa malu Abu Bakrin bondone Abu Bakar. Tidak ada harta yang bermanfaat bagiku seperti manfaatnya hartanya Abu Bakar, barokah. Warawalan ngriwayataken ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Hibban lan Ibnu Hibban wal Hakimu lan Hakim an Abdullah bin Amr bin Asi saking Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul khairul ashabi utawi luweh baguse pira-pira sahabat. Khairul ashabi utawi luwih baguse pira-pira sahabat indallahi ana ngersane Allah iku khairuhum luwih baguse ashab li sahibihi maring sahabate khairuhum. Sahabat terbaik di sisi Allah itu adalah sahabat
yang paling baik kepada sahabatnya. Nah, jadi sahabat yang paling baik. Jadi tahu. Jadi sahabat itu tidak selalu api elek, yang penting sahabat. Nah, ya. Jadi teman yang baik ya itu adalah teman yang senantiasa mengingatkan kita ketika kita itu salah. Bukan teman yang selalu membenarkan kita walaupun kita salah, itu bukan teman kalau itu. Ya, jadi teman yang baik adalah mendekat, mengingatkan, mengajak kita ini semakin dekat kepada Allah. Nah, itu teman yang baik. Wa khairul jirani, wa khairul jirani utawi luwih baguse tetangga indallahi ana ngersane Allah iku khairuhum luwih baguse jiran li jarihi maring tetanggane khairuhum. Tetangga yang paling baik ya tetangga yang paling baik kepada tetangganya, bukan yang paling kaya, bukan yang terutama yang paling dekat ini. Ya, suka membantu, suka menolong. Ya, itu tetangga yang paling baik. Wa kana lan ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yuhibbu demen sapa Nabi al-ikhaa ing persaudaraan wal ittihada lan persatuan. Wa yakrahu lan sengit sapa Nabi at-taqatu ing pemutusan ya, saling memutus, wat tafarruqa lan perpecahan. Rawa ngriwayataken sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari an Anas bin Malikin saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah istune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi, la taqatu ojo saling mutus sira, wala tadabaru lan ojo saling ungkur-ungkuran. Ungkur-ungkuran itu saling membelakangi sira. Wala tabagadu lan ojo saling benci sira, saling marah sira. Wala tahasadu lan ojo saring hasud sira kabeh. Wa kunu lan ana sira ibadallahi hai kawulane Allah, ana iku ikhwanan bersaudara, iku ikhwanan seduluran. Wala yakhillu lan ora halal li muslimin kaduwe wong muslim apa ayah jura, apa ayah jura yen tong ngeneng itu mendiamkan, nyatru. Tahu nyatru ya? Bahwa nyatru itu ya tidak ngajak ngomong ya, pokoknya disatru ya, itu namanya ngeneng, mendiamkan, gak ngajak ngomong. Ayah jura yen to mendiamkan sapa muslim akhahu ing dulure muslim fauqa salasin ing dalem lebih 3 hari. Tidak boleh kita ini diam dengan teman, gak ngajak ngomong karena ada masalah lebih dari 3 hari, apalagi sampai memutus silaturahim. Sebab ancamannya berat mutus silaturahim. La yadkhulul jannah qati'ur rahim, tidak akan masuk surga orang yang memutus silaturahim ya. Nah, jadi jangan lebih 3 hari. Waqad aho lan teman-teman dadekaken sedulur sapa Nabi baina ashabi ing dalem antarane pira-pira sahabate Nabi rupane al muhajirina, sahabat muhajirin wal ansori lan sahabat ansor. Wasoro lan dadi apa al ikhau, wasoro lan dadi apa al ikhau seduluran bainahum ing dalem antarane, bainahum ing dalem antarane muhajirin ansor
iku yabdulu ngungkuli melebihi apa ya ikha ukhuwatal nasabi ing seduluran krana nasab, persaudaraan antara sahabat muhajirin dan sahabat ansor ternyata itu melebihi persaudaraan karena nasab. Karena nasab itu ya karena keturunan, padahal ansor dan muhajirin ini tidak ada hubungan nasab ya. Orang muhajirin orang yang hijrah dari Mekah ya, sahabat ansor ini yang menolong di Madinah, tapi persaudaraan mereka itu ngalah-ngalahno persaudaraan karena nasab ya. Kadang-kadang persaudaraan karena nasab ini justru banyak konflik, warisan, masalah harta dan sebagainya. Tapi muhajirin ansor ngalah-ngalahi persaudaraan karena nasab. Akho date akan sedulur sapa nabi baina Abu Bakrin ing dalem antarane Abu Bakar As-Siddiq wa Kharijah bin Zuhairin lan Kharijah bin Zuhair wa baina Ja'far bin Abi Thalib lan antarane Ja'far bin Abi Thalib wa Mu'adz bin Jabal lan Mu'adz bin Jabal wa baina Umar bin Khattab lan antarane Umar bin Khattab wa Utban bin Malik lan Utban bin Malik wa baina Abdurrahman bin Auf dan antarane Abdurrahman bin Auf wa Sa'd bin Rabi' lan Sa'ad bin Rabi' radhiyallahu anhum ajmain. Wa qada lan mutusi sapa nabi, wa qada lan mutusi napa nabi bainahum ing dalem antarane muhajirin ansor ya, ashab ya, boleh bainahum ing dalem antarane ashab ai muhajirin ansor bi annahum kelawan sedune ashab iku yatawarasuna ya, iku yatawarasuna saling mewarisi sapa ashab bil amwali ing dalem pira-pira bondo. Bahkan saking akrabnya persaudaraan muhajirin ansor itu sampai-sampai Nabi memutuskan mereka boleh saling mewarisi. Padahal warisan itu biasanya karena nasab ya, anak ya, itu kan karena nasab, saudara, pokoknya yang punya hubungan nasab itu yang boleh mewarisi. Tapi waktu itu Nabi memutuskan bahwa sahabat-sahabat itu boleh saling mewarisi. Nah, tapi keputusannya Nabi ini ya mungkin waktu itu belum ya masih kontroversi begitu. Akhirnya dinasah ya. Summa nazala niki. Summa nazala nuli turun apa qauluhu ta'ala dawe Allah ta'ala wa ulul arhami utawi wong kang duweni hubungan sanak raket ba'duhum iku utawi setengah ulul arham iku aula luweh utama bi ba'din kelawan setengah fi kitabillahi ing dalem kitabe Allah. Nah ini jadi yang lebih utama ya itu adalah ulul arham yang punya hubungan sanak raket, hubungan persaudaraan. Artinya keputusan Nabi yang membolehkan para sahabat tadi itu saling mewarisi itu dikoreksi oleh Allah. Fanasiho moko nyalini atau mengganti apa zalika mengkono qauluhu ta'ala al-warisa ing warisan ya. Jadi ayat Allah ini wa ulul arham itu mengoreksi ya keputusan Nabi bahwa sahabat-sahabat itu boleh saling mewarisi, artinya tidak boleh lagi gitu ya. Tapi walaupun ada ayat yang
menasah ini ya, walakin ukhuwatul islami, tetapi ini utawi persaudaraan Islam ya, iku kot ahkamat, teman-teman kukuh apa ya ukhuwah Islam bainahum ya, ing dalem antarane ashab, fala yang kusu moko ora mengurangi apa qauluhu ta'ala, fala yang kusu moko ora mengurangi apa qauluhu ta'ala min ikhaihim, saking persaudaraane ashab, wa ittihadihim lan persatuane ashab, sayan ing suwiji-wiji. Tetapi walaupun saling mewaris tadi itu sudah dilarang oleh Allah, tetapi tidak mengurangi sedikit pun persaudaraan dan persatuan di antara sahabat-sahabat Nabi, baik muhajirin maupun ansor. Mereka tetap kukuh persaudaraannya ya. Bal balik kanu ono sapa ashab iku kal jasadi, kaya jasad al-wahidi kang siji, idastaka nalikane loro ya, apa udwun anggota siji minhu saking jasad, tadaa moko ketarik lahu krana jasad apa sairul jasadi, sekeri-kerine jasad, bisahri kelawan melek bengi, wal hama lan loro panas. Jadi saking dekatnya persaudaraan antara sahabat Ansor itu, mereka sudah seperti jasadil wahidnya, seperti jasad yang satu, sehingga ketika ada yang sakit yang lain turut merasakan ya, yang lain turut merasakan ya. Ibaratnya kalau jasad kita ini, misalnya tangan kita ini sakit, yang lain ikut merasakan, kepala ikut pusing, mulut ikut mengeluh. Nah ini persaudaraan yang luar biasa. Makanya kalau di pondok ya, di pondok ini kan persaudaraannya itu luar biasa ya. Jadi mungkin gambarannya seperti ya, turu bareng, mangan bareng, adus bareng, budal sekolah bareng, ngaji bareng. Dan itu tidak akan kita temukan ketika kita tidak di pondok ya. Kadang saking akrabe itu ya, ada temannya dirawat di rumah sakit, karena sakit semua turut merasakan, sehingga yang sakit satu, yang nunggu ono 15 yang nunggu kadang-kadang ya. Semuanya pengen nunggu ya. Nah jadi persaudaraan para sahabat itu seperti itu ya, kukuh, sehingga Islam semakin kuat, diperkuat dengan persaudaraan itu. Di sini kan latar belakang macam-macam, ono sing Madura, ono sing Jawa, ono Sumatera, ono Kalimantan, ono Maluku, ono macam-macam lah. Nah, semua kumpul di sini bersatu, mengabaikan kultur daerahnya masing-masing. Ya, sing Madura nang kene ya dadi Jawa, sing Kalimantan rene ya dadi Jawa, sing Sumatera rene ya dadi Jawa. Ya. Nek wis nek kene gak patek Jawa ya mbuh ya. Jadi begitu. Hubbul amali utawi iki iku nerangaken cinta amal. Wa karahatut tasadduqi, wa karahatut tasadduqi lan benci kakean ngomong. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yuhibbu demen sapa Nabi al amala ing amal, wa yurghibu lan
demenaken sapa nabi fihi ing dalem amal. Nabi itu mencintai amal, ya, dan sangat senang mensupport amal itu, ya. Jadi amal ini ya semua kebaikan-kebaikan, itu amal namanya. Wayakrahu lan benci sapa nabi al-kasala ing malas. Wayanha lan nyegah sapa nabi anhu saking kasal. Fala yakdi lan ora nekani sapa nabi auqatahu, ya, nekani maksudnya menghabiskan. Fala yakdi moko ora nekani, ora menghabiskan sapa nabi auqatahu ing pira-pira waktune nabi fil la'bi ing dalem dolanan, kama kaya barang huwa utawi yoma, huwa utawi ma iku adatul auladi kebiasaane pira-pira bocah. Nabi tidak menghabiskan waktunya untuk main-main. Bahkan ketika beliau itu masih kecil pun beliau tidak main-main, ya, itu. Jadi waktunya dihabiskan untuk sesuatu yang bermanfaat mulai kecil. Nah, bal balik kana ono sapa nabi iku yar'a angon sapa nabi al-ghanama ing wedhus bi ujratin kelawan upah liyaisa supaya urip sapa nabi minha saking ujrah. Jadi nabi waktu kecil itu angon menggembala kambing miliknya orang lain untuk mendapatkan upah, ya, untuk mendapatkan upah itu nabi, ya. Dan banyak sekarang ini anak-anak kecil bekerja, tapi bekerjanya ya kadang-kadang di jalan, ya, kadang udan-udan modal botol dikei sabun terus cerut-cerut mangatus, ya. Kalau hujan kan sering anak-anak kecil itu terus bekerja nyari uang sendiri, nggak tahu uangnya buat apa, ya. Jadi nabi menggembala kambing, ya. Kambingnya milik orang lain tentu saja, ya. Wayat tajiru lan berdagang sapa nabi fi mali Khadijah ing dalem pondone Khadijah qabla ayyatazawwajaha ing dalem sadurunge yen to garwa sapa nabi ing Khadijah. Sebelum menikahi Khadijah, nabi ini karyawannya Khadijah. Nah, ya, jadi karena Khadijah tertarik dengan karakter kenabian, karakter nabi, jujur, amanah, fatona, ya, bisa dipercaya, sehingga ketika dagangannya itu dipegang oleh nabi selalu untung. Ya, jadi trust itu kepercayaan lah. Jadi kepercayaan ini adalah modal utama berdagangnya nabi. Nah, orang ya seneng membeli wong anjene barang sing didol api-api. Nah, jadi luar biasa. Jadi barang-barang yang dijual itu barang yang bagus dan penjualnya jujur. Nabi ini jujur, berkata apa adanya, enggak berbohong. Sumayakti nuli menghabiskan sapa nabi ba'dal awqati ing setengah pira-pira waktu fi khidmatil ahli ing dalem ngelayani keluarga wal jironi lan tetangga. Waktunya dihabiskan untuk melayani keluarga dan juga para tetangga. Wa hadhil adatu utawi iki adat, iki kebiasaan iku tastamiru tetap, ya,
iku tastamiru tetep apa hadhil adat ila kibarihi maring masa tuane Nabi. Kebiasaan Nabi yang istiqomah dalam kebaikan, ya, adat yang baik. Ya Nabi itu hidupnya apa adanya lah. Wayai sholat ya sholat, wayai zikir ya zikir, wayai poso ya poso, wayai dagang ya dagang, wayai dakwah ya dakwah. Jadi seperti orang kebanyakan sebenarnya. Ya. Karena Nabi memang manusia biasa, right man on the right place, ya. Manusia yang tepat di tempat yang tepat. Ya. Jadi itulah sosok pribadi Kanjeng Nabi. Ya. Jadi sampai masa tuanya kebiasaan itu masih berlangsung. Fakasir Roma moko akeh banget. Ya. Fakasir Roma moko akeh banget. Ya. Yahtimu, ya, iku yahtimu ngelayani sapa nabi nafsahu ing awak dheweke nabi wa ahlahu lan keluargane nabi wa ing kanat senajan ana iku lahu kadwe nabi sapa khadimun pelayan, padahal nabi punya pelayan, ya, punya pelayan, tapi beliau senang melayani, beliau sendiri yang melayani. Pelayannya juga dimuliakan, enggak pernah dimarahi, enggak pernah dibentak, apalagi dipukul. Nabi enggak pernah memukul, memarahi pelayannya, itu enggak pernah. Ya. Nah, jadi itu. Rawa ngriwayataken sapa Al-Imamu Ahmad an Aisyah saking Aisyah. Sapa Al-Imamu Ahmadu an Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha. Qalat dawuh sapa Aisyah, kana ono sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam iku yahitu jahit sapa nabi, jahit saubahu ing pakaiane nabi. Nabi menjahit pakaiannya sendiri. Wayaksifu lan dondom, dondom itu jahit juga. Wayaksifu lan dondom, jahit naklahu, jahit sapa nabi naklahu ing sandale nabi. Jadi kalau putus itu disambung lagi oleh nabi, sandale itu. Kalau suwek dijahit sendiri sama nabi. Wa ya'malu lan amal sapa nabi ma ing barang ya'malu kang ngamal sapa ar-rijalu pira-pira wong lanang fi buyutihim ing dalem pira-pira omahe rijal. Nabi melakukan apa yang dilakukan oleh laki-laki di rumahnya. Apa pekerjaannya laki-laki, Nabi melakukan. Ya. Jadi enggak ada bedanya antara Nabi dan orang lain, walaupun beliau seorang Nabi. Ya. Wa kana lan ono sapa Nabi ku ya beni bangun sapa Nabi masjidahu ing masjide Nabi, wa maskanahu lan omahe Nabi, wayang kulu lan mindah, ya. Mindah, ya, ngelih sapa nabi allabina ing boto mentah, allabina ing boto mentah ma'a ashabihi sartane pira-pira sahabate nabi targhiban krana demen lahum maring ashab fil amali ing dalem amal. Bahkan nabi itu membangun masjidnya sendiri. Ya maksudnya itu beliau terjun langsung membangun masjid, tentu dibantu oleh yang lain, membangun rumah, ya. Bahkan beliau itu usung-usung, yang kulu itu usung-usung boto, ya.
bersama sahabat-sahabat yang lain. Ibaratnya sekarang istilahnya kerja bakti, ro'an. Jadi Nabi ro'an bersama para sahabat. Fa'idha kana maka nalikane ana apa hadza iki yak malu, apa hadza iki yak malu iku amalahu amale Nabi fima ing dalem barang ya ta'allaku kang berhubungan apa mabid dunya kelawan donya, fama maka utawi apa iku dhannuka penyono sira, apa dhannuka penyono sira bi amalihi kelawan amale Nabi fima ing dalem barang ya ta'allaku kang berhubungan apa ma bil akhirati kelawan akhirat. Kalau terhadap amalan yang berhubungan dunia saja, kayak kerja bakti, ya, usung-usung boto, ya, bangun rumah, itu amalan yang berhubungan dengan dunia. Itu Nabi aktif, Nabi semangat, Nabi rajin, padahal itu amalan dunia, amalan yang berhubungan dengan dunia. Lalu bagaimana Nabi dengan amalan akhirat? Tentu lebih hebat lagi. Makanya kita ini dianjurkan semangat, ya. Jadi ikmal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abadan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Berbuatlah untuk duniamu, ya, seolah-olah engkau hidup selamanya, ya. Jadi kalau kita ini amal dunia, misalnya kita bekerja, berdagang, ya yang semangat seolah-olah kita ini hidup selamanya. Jadi kalau kerja semangat, ya, belajar semangat, dagang semangat. Karena apa? Seolah-olah hidup selamanya, waktu masih panjang. Tapi beramalah untuk akhiratmu, seolah-olah kamu akan mati besok. Jadi ketika kita sholat, ya sing khusyuk, ya, seolah-olah ini sholat kita terakhir, seolah-olah ini puasa saya terakhir, sehingga kita ini teman-teman lah ibadah. Jangan dibalik, kerja ingat mati, nggak semangat akhirnya. Lapo angel-angel kerja meneh mati ae. Jadi jangan dibalik. Demikian pula ibadah, jangan ingat hidup selamanya, jangan. Jadi ketika ibadah, kalau kita itu ingat hidup selamanya, kualik, itu akhirnya guyon, sholatnya guyon, karena merasa besok masih ada waktu, besok masih ada waktu, begitu. Ya, jadi begitulah Nabi, amal dunianya dan amal akhiratnya sama-sama hebatnya. Ya. Wa kana lan ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku la yuhibbu ora demen sapa Nabi ayu akhira ing yen to ngakhiraken sapa Nabi amalal yaumi ing amal dina iki ilal ghadi maring sesuk. Nabi tidak suka menunda-nunda amal, ya. Bal balik kana ana sapa Nabi ku yak malu ngamal sapa Nabi wajibahu ing kewajibane Nabi fihi nihi ing dalem waktune Nabi. Kewajiban hari ini diselesaikan hari ini. Nabi tidak suka menunda sampai besok karena dilarang
Allah mengatakan wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan. Jangan mengatakan aku akan mengerjakan ini besok. Besok datang ditunda besok lagi. Ya. Jadi aku tak nggarap iki engko. Ya, nggarap iki engko akhirnya penggaweane diengkok-engkok ya, ditunda-tunda maksudnya. Ya. Jadi Nabi tidak suka apa yang harus selesai hari ini, selesai hari ini. Wa katsiran malan akeh banget yusiru aweh rasa sapa Nabi bi anna umrahu kelawan setune umure Nabi iku lam yakfi. Ora cukup apa umur liqadai wajibihi krana nekani kewajibane Nabi. Nabi merasa umurnya tidak cukup untuk menyelesaikan kewajibannya. Lah kita kadang-kadang ngomong tenang, santai, masih banyak waktu. Kadang-kadang begitu kita ini. Kalau Nabi merasa nggak cukup waktu yang ada untuk menyelesaikan kewajibannya. Karena biasanya kita ini kalau sudah melaksanakan kewajiban maka kita akan merasa tenang, kita akan merasa ringan kalau sudah melaksanakan kewajiban. Nabi begitu. Jadi nggak ada santai, masih banyak waktu dan sebagainya. Ya. Wa annal waqta lan dune waktu iku lam yusaidhu. Ora nulungi apa waktu ing Nabi ala adai wadifatihi ing atase nekani pira-pira penggaweane Nabi. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono yusiru. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono yusiru. Lam yusiru ora ngrasa sapa Nabi birrohati kelawan enak-enakan wasyururi lan bungah-bungah lan senang-senang bungah-bungah illa kejaba intaha menyelesaikan sapa Nabi min jami'il wajibati saking sekabehane kewajiban wal wadhaifi lan pira-pira penggawean. Jadi Nabi tidak merasa tenang, tidak merasa gembira sebelum kewajibannya ditunaikan, diselesaikan. Nah, jadi itu wa kana lan ana sapa nabi ku ya bughadu ya bendu sapa nabi. Bendu itu ya marah, benci sapa nabi tulal amali ing dawane angen-angen. Tulal amali ing dawane angen-angen likaunihi krana anane nabi iku yadau ya narik sapa nabi gini likaunihi krana anane tulul amal iku yatu narik apa tulul amal ila takhiril amali maring ngakhiraken amal. Orang kalau panjang angan-angan biasanya suka menunda-nunda, merasa tenang, nggak gupuh dengan kewajiban walaupun itu nggak ditunaikan, belum ditunaikan. Ya. Jadi akhirnya ngakhiraken amali wa tadji'il umri lan menyia-nyiakan umur. Tulul amal itu menyia-nyiakan umur fima ing dalem barang layak ni kang ora maedai apa mah ngelamun membayangkan enak yo dadi wong sugih, enak yo dadi duwe Rubicon, enak yo cuman ngono-ngono tok ae ya gak faedah itu. Rawa ngriwayataken ing rawa ngriwayataken sapa Al-Bukhari Imam Bukhari fi tarihihi ing dalem kitab tarikh Bukhari an Amr bin Rabi'ah saking Amr bin Rabi'ah radhiyallahu anhu anan nabiyatune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa nabi ahsarun nasi utawi luweh rugine menungso ya apane
itu berbunyi apa? Di kitabmu berbunyi apa? Coba. Sofkotan. Oh ya, benar. Aksarun nasi utawi luwih rugine menungso apane sofkotan akate ya. Iku mestine ada man sampai tambahi man sebelum akhlako itu sampai tambahi man ya. Apane sofkotan akate iku man gitu ya. Iku man wong akhlako ya, kang ngrusak sepeman yadaihi ing tangan lorone man fi amalihi ing dalem angen-angene man. Orang yang paling rusak ya, orang paling rugi adalah rugi akadnya ya. Itu adalah orang yang angen-angene ya, angen-angene man ini membuat orang tersebut rusak. Pingin kaya, angen-angene kaya, tapi nggak mau bekerja. Akhirnya apa? Nyolong, rampok, jambret, ya. Karyawan, padahal karyawan golongan rendah, tapi ingin seperti bos, bisa beli ini, bisa beli itu. Apa yang dilakukan? Mengakali laporan keuangan, ya, korupsi. Nah, jadi itu yang paling rugi sebenarnya ya. Maka berhati-hati dengan angan-angan ya, ojo muluk-muluk angan-angan itu. Walam tusaitu lan ora nulungi ing man apa al ayyamu pira-pira dina ala amniyatihi ing atase angen-angene man ya. Jadi kalau angen-angen ya nggak bisa diwujudkan angen-angen tok, kerja itu. Fakharaja maka metu sapa man minat dunia saking donya bi ghairi zatin kelawan tanpa sangu, tanpa bekal, mati tanpa bekal. Karena bekalnya angen-angen. Ya, enak ya mlebu swarga, diangen-angen tok mlebu swarga diangen-angen. Ya beramal, jadi bukan diangen-angen tok. Wa qadimalan rawuh ala wa qadimalan rawuh sowan sapa man ala Allah taala ing atase Allah taala bi ghairi hujjatin kelawan tanpa hujjah ya, tanpa alasan, tidak punya alasan ketika diadili di hadapan Allah karena cuma berangan-angan tok. Wa kana lan ono sapa nabi ku yakmuru perintah sapa nabi bi ihtinami kulli fursatin kelawan menggunakan saben sekabehane kesempatan ya. Bi ihtinami kulli fursatin kelawan jarah iku menggunakan kelawan jarah sekabehane kesempatan wal mubadarati lan age-age cepet-cepet ilal a'mali maring pira-pira amal as-solihati kang solihat, amal soleh kang bagus. Rawa ngriwayataken sapa al-Hakimu Imam Hakim wal Baihaqi lan Imam Baihaqi an Ibni Abbasin saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu annan nabiyya stune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi iktanim jarao sira, gunakanlah ya khamsan ing perkara 5 qabla khamsin ing dalem sadurunge perkara 5 ya.
gunakan lima perkara sebelum datangnya 5 perkara. Rupane hayataka, urip sira qabla mautika, ing dalem sadurunge mati sira. Gunakan hidupmu sebaik-baiknya sebelum datangnya kematianmu. Wasihataka, lan sehat sira qabla sukmika, ing dalem sadurunge lara sira. Qabla sukmika, ing dalem sadurunge lara sira. Wa faragaka, lan waktu luang sira. Faragaka itu waktu luang, artinya sempat. Qabla suglika, ing dalem sadurunge sibuk sira. Wasababaka, lan ing sifat atau masa muda sira. Qabla haromika, ing dalem sadurunge pikun sira. Wa ghinaka, lan ing sugih sira. Qabla fakrika, ing dalem sadurunge fakir sira. Gunakan semuanya itu sebaik-baiknya, karena kalau sudah datang kematian, datang kesibukan, datang kepikunan, datang kefakiran, kita akan menyesal. Ya, lapo biyen si enom kok gak ngene gitu. Karena kita nggak ngapa-ngapain ketika muda. Lapo dulu gak ketika kaya nggak beramal, sekarang sudah fakir nggak bisa sedekah. Ya, warawalan ngriwayataken sapa Ahmad wa Muslimun wa Tirmidzi lan Tirmidzi an Abi Hurairah, saking Abi Hurairah, annan nabiyatune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi, badiru age-age sira, segeralah bil a'mali kelawan pira-pira amal as-solihati kang bagus, fasatakunu moko bakal tinemu, fasatakunu moko bakal tinemu apa fitanun pira-pira fitnah, kakoti laili kaya potongane malam, al-mudlimi kang peteng, seperti potongan malam yang gelap. Yusbihu manjing esuk sapa ar-rajulu wong lanang, mukminan hale iman, wa yumshi lan manjing sore sapa rajul kafiron hale kafir. Ya, ada orang yang paginya itu masih iman, sorenya sudah kafir, karena kesulitan ekonomi didatangi seseorang menawarkan bantuan tapi harus begini. Bisa jadi orang paginya masih iman, sorenya jadi kafir. Wa yumsi lan manjing sore sapa rajul mukminan hale iman, hale wong kang iman, wa yusbihu lan manjing esuk sapa rajul kafiron hale kafir. Yabiu ngadol, ya, menjual sapa rajul dinahu ing agamane rajul fi aradin kelawan bondo, ya, fi aradin kelawan bondo minat dunia saking dunya, hanya karena urusan dunia, karena ekonomi, ya, karena sosial dia jual agamanya. Naudzubillah. Wa kana lan ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku afsohan nasi luweh fasih menungso, wa azabahum lan luweh lembutin nas apane kalaman ucapane. Nabi adalah orang yang paling fasih. Tidak ada orang yang fasih mengucapkan huruf dot itu seperti Nabi, ya, dan paling lembut, lemah lembut. Yatakallamu ngomong sapa Nabi bijawamiil kalimi kelawan sekabehane kalam kang ngumpulaken, ya, kelawan kalam kang ngumpulaken makna. Jadi apa yang diucapkan Nabi itu jelas sekali, maknanya juga jelas. Wa kasirrom malan akeh banget yu'idu baleni sapa Nabi kalamahu ing omongane Nabi salasan kelawan telu
liyufhama supaya dipahami apa kalam. Terkadang Nabi mengulang ucapannya sampai 3 kali supaya dipahami. Wa kana lan ono apa kalamuhu, omongane Nabi iku bayinan jelas, yafhamuhu kang faham ing kalam sapa kullu man saben-saben wong sami'ahu kang krungu sapa man ing kalam. Wala yatakallamu lan ora omong sapa Nabi fi ghairi hajatin ing dalem tanpa hajat. Kalau tidak ada kepentingan Nabi tidak ngomong. Wala yatakallamu lan ora ngomong sapa Nabi illa kejaba fima ing dalem barang yarju kang ngarep-ngarep sapa Nabi sawabahu ing ganjarane ma. Apa yang diucapkan Nabi itu selalu mendapatkan pahala, ya, kebaikan, menghibur, santun, pahala semua bagi Nabi. Wala yaqudu lan ora lungguh sapa Nabi, wala yaqumu lan ora ngadeg sapa Nabi illa kejaba ala dzikrillahi ing atase zikir marang Allah, duduk berdiri semuanya berisi zikir kepada Allah. Walam yakun lan ora ono sapa Nabi iku fahisan wong kang gunep ala, wong kang gunem ala, omong ala. Wala lan ora ono sapa Nabi iku la'anan wong kang akeh nglaknate. Ndak ada nglaknat Nabi. Wa kana lan ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yakrahu sengit sapa Nabi at-tasadduqa ing kakean ngomong, ai kasratal kalami tegese kakean omong. Li'anna kasratahu karena stune akei kalam nek cara tebu ireng iku KCC, kaken cocot. KCC, kaken omong. Ya omong kan ngene, kasari ngono. Iku yansa ngelalekaken, ya, apa ba'duhu setengahe apa ba'duhu setengahe kalam ba'dan ing setengah. Kadang-kadang nek kakek ngomong itu ya suka ngelalek ngomongane sing ngake-ake lho, lali krana saking ngake omong. Wali anna man lan krana sedune wong katura kang akeh apa kalamuhu, ya, omongane man iku kasura moko akeh apa ghalatuhu lupute man wa qallalan titik, ya, apa amaluhu amaleman. Wong iku nek akeh omonge biasae titik amale karena menutupi kekurangannya dengan omongan niku mang lho, ya. Wa kana lan ono sapa Nabi iku yakmuru perintah sapa Nabi bi kasrati tafkiri kelawan akeh mikir, wal ijazi lan ngringkes fil kalami ing dalem omongan. Omongan yang baik adalah singkat padat. Singkat padat. Ya, kayak wong khutbah ya kan dibatasi 10 menit, ya wes 10 menit. Jadi gak bulet, setengah jam kadang-kadang sampai setengah jam. Jadi ngeringkes itu. Nabi memerintahkan itu. Idil kalamu krana utawi kalam omongan iku manutun digantungaken bihi kelawan kalam apa al khairu kebaikan wasyarru lan keburukan. Artinya dari omongan seseorang kita sudah bisa menilai wong iki apik apa elek, itu bisa kita lihat dari omongannya. Fa idza tarattaba, ya, maka nalikane ngasilaken, ya, alaihi ing atase man apa ihtinamu faedatin jarah faedah, ya,
jarah faedah ya. Fahuwa maka fahuwa maka utawi tarot taba iku afdalu luweh utama ya. Jadi artinya menghasilkan ya, ngomong berurutan tertib ya, itu lebih utama. Wa illa lan namun ora tarot taba pasukutu maka utawi meneng anhu saking kalam iku sabilun najati dalan keselamatan. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono sukutu, walidzalika lan krana mengkono-mengkono sukutu ja'ala dadekaken sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam as-sumta ing meneng ya, ing meneng ya, dadekaken min alamatil imani saking tanda-tandane iman. Wa ja'alahu lan dadekaken sapa Nabi ing sumta ya, sayyidul akhlaki ing gustine akhlak. Jadi diam itu ternyata adalah akhlak yang baik. Rawa ngriwayataken sapa Ahmad wan Nasa'i wa Ibnu Majah an Abi Hurairah saking Abi Hurairah wa Abi Syuraihin dan Abi Syuraih al-Khuzai ya radhiyallahu anhuma annan nabiyya tunai kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi man utawi sapane wong iku kana ana sapa man ana iku yukminu ngimanaken sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan hari akhir fal yakul moko ngucapa sapa man khairan ing kebaikan awil yasmut utawa becik menengo sapa man. Barang siapa yang beriman pada Allah dan hari akhir maka berkatalah yang baik, nek gak iso menengo dawuhe Kanjeng Nabi. Warawalan ngriwayataken sapa At-Tailami an Anasin saking Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi as-sumtu utawi meneng iku sayyidul akhlaki gustine akhlak, iku gustine akhlak. Wa bi riwayatin lan ing dalem riwayat suwiji lil qadai kaduwe Imam Qadai as-sumtu utawi meneng iku hikamun pira-pira hikmah wa qalilun lan iku titik sapa fa'iluhu wong kang nglakoni sumtu. Diam itu adalah hikmah, tapi sedikit orang yang diam, rata-rata kakek ngomong. Wahada utawi kiki as-sumtu iku munasipun mantesi, iku munasipun mantesi lima maring barang kolahu kang ngucap ing ma sapa ba'dul hukama'i setengah pira-pira ahli hikmah. Laukana lamun ono opo al kalamu kalam iku min fiddatin saking perak, seandainya ucapan itu berasal dari perak ya, itu perak lakana moko yakti ono opo as-sukutu meneng iku min dahabin saking emas, maka diam adalah emas. Silent is golden begitu. Jadi ada jargon diam adalah emas. Artinya apa? Terkadang diam ini lebih menyelamatkan bagi kita timbangan yang ngomong ya. Karena wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Iya karena Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.